Aku kesasar pokoknya alun-alun ditutup kok. Kalau alun-alun ditutup. Bukarane. Hah? Bukarane. Calon bupati. Loh, calon bupati. Ora roh. Iki lho. Rupa-rupa celeng kok calon bupati. Apa? Kowe. Alhamdulillah. Ya alhamdulillah. Ora sadurunge diucapkan salam dhisik kanggo warga Banjir mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah Gusti wong Banjir kita ini alim ya maka jawab salam kok aneh kok. Muga-muga sing jawab salamku tak dongakno rezekine atah barokah. Muga-muga sing jawab untuk bojo supaya untuk bojo utake ake ndang lunas api Allahumma Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ngene kompak. Berkane utangnya lunas. Anjani kok. Aja percaya Bu. Mas, kirim bayari tapi. Kali bayar. Ini mesti pencairan BTPN lah kali ini. Bang Mekar. Iki dalam acara apa Mas? Iki acaranya apa iki? Tangan. Wong tulisane ora kali ngono iku kok. Iki dalam acara tasyaturan utawa akekah. Akekah apa iki? Adik Sis Ramadhan tahun jenenge Pak Wamen. Oh ya apa? Ngono kok arep tajo ngono lho. Terus adik Ramadhan didongakno. Dongakno. Muga-muga dadi bocah sing saleh, salehah. Soleh. Saleh berbakti karo wong tua loro. Kadani Berguna bagi nusa bangsa dan agamanya. Amin Allahumma amin. Ini juga kalian keluarga besar Bapak Amri dan Ibu Siti. Moga-moga saat ibadah seni barokah berkau budaya ingkang kata rezeki ingkang barokah. Moga-moga kena dimudahkan Mekah lan Madinah. Moga-moga kena dimudahkan jalan sawah. Sore Tuhan kan kena dinaga barokah wahyu berkau budaya mana. Jadi cuma aku tak. lah aku nih. Aku Kemati itu loh. Allah ya Allah. ala ada sudah berapa kok nyiri. Terus kamu pas selip-selipan. Ayo teh pembacaan kocok bergawe kondok anu nyiri. Bumper gawe nak ono nek gue nek orang ini iki bakal gawe. Orang bergawe. Aku ora bergawe aku. Lu ki pengen tenan mergawe. Heeh. Tenan. Aku ora bergawe. Lu ki pengen mergawe apa? Mergawe ku abot ya, Mas. Mergawe ku abot tapi bayarannya gede. Piro nyil? Bayarannya 3 juta. Bayarane piro? 3 juta. Paling apa nyil? Lho. Kene pengen malingnya malah mergawe cuma saja. Apa? Cuma bobol ATM. Aja nyil. Lah kan iki mergawe itu ku gini Mas. Iya, iki mergawe itu pemajat pendaftaran. Carane piye nyil? Lho pengen ngerti. Pengen melamar gawe aku. Melo aku. Tak dibel carane. Carane piye? Bilang ketake. Cilok. Dodol bakso nyil. Terus bakal bakso itu cilok karo bakal bakso. Bakso. Lah, Ngene genah, pergawe itu cuma ngene. Tolong. Ada kebakaran, saya minta disemprot. wah ngono itu gampang aku. Bayarannya gede. Bayarannya gede. Wah, iya iso nyil aku nyil. Tolong. Ada kebakaran, saya minta disemprot. Talang. Ada kebakaran saya minta disemprot. Oke, iso iki ya. Jalan lantai kau sih, jalan sih. Talang. Ada kebakaran, saya mau disemprot. Lah, masa itu gue. Ah, iso gampang itu. Gue kenal lagi yang mau bisa, aku tak menjeru. Aku latihan sih. Oke. Udah semprot teman dia. Tolong. Saya mau ada kebakaran, saya mau disemprot. Lo temenan aduh. Sekolah.
disemprot. Tolong, ada kebakaran mau. Semprotnya nang iki lek iku. Nang. Nggon nek. Jauh. Tekasan bulan duit. Sing ngono. Jadi wong murid. Ayo dalu. Aku lumar ini golek bukae. Kowe pengen bukae. Kayaknya nah. Iki kadang dadi jol. Ono bukae gampang. Enak aku sik. Koyo kon ngono iku. Aku mau bar jogging kok. Jogging. Sehat berarti. Sehat. Ajaran sukses. Sukses dong. Aku cak gede. Kayak pengen kerja, pengen ah. Gelem tenang, gelem bayarannya bro. Hah? 3.000. Selaku ganjil hati ya. Ora. Lo ginjel. Iki tenang. 3 juta bayaran. Dadi pemadam. Iya no? Juga Ah, kandhani yo. Aku ra iso. 3 juta. Bukane mesine. Tolong ada kebakaran, Pak. Saya mau disemprot. Ngono. Dasar. Jajal sik. Ngono. Pantang. Tolong ada kebakaran saya mau semprot. Sip. Lapono kowe do mari. Ngomong karo komandan. Tolong ada kebakaran saya mau disemprot. Tolong ada kebakaran saya mau disemprot. Eca. Woi. Tolong kebakaran saya mau disemprot. Katanya sobek. Oh, jangkrik kayak ngono. Kan jane kok mak sembul tenanan. Kayak anu tenan. Tolong kebakaran saya semprot. Tolong ada barang saya semprot. Masuk dulu. Wong ngene iki latihan bali mernato lho tak subuh. Tenan ora. Ya. Oke. Tak beli merkung wis suwe. Petang aku tak kowe. Kowe ngawur deh. Iya, kamu arahnya jalan apa? Jadi jangkang. Jadi jangkang. Jangkang. Iya. Tenang ora. Kalau aku bodoh tahu itu duit. Aku yang dhewe niku. Soalnya itu ngene tak. Karo-karoan Warai. Iya, kerjane. Tolong ada kebakaran saya semprot. Ngono. Iya. Oke. Jadi aku tak berisik. Nyampe mau lanang iki gas. Mati dulu. Kayak sumbing ngene iki. Ate. Jos, Aku tak mau berisik kayak ngono ya. Latihan sih. Tolong ada kebakaran saya minta semprot. Ngono. siap tak memburi ndak komandan sik. Yo. Kali ya. Orang iso bisa sesuatu. Bakso. Tolong. Ada kebakaran. Saya minta tolong. Ada kebakaran. Saya minta tolong. Ada kebakaran.
Suwe-suwe kancamu kembung. Kowe iki ngomong ngono aku mak. Lah iya tak bener lah. Enak. Baleni nah. Tolong. Ada kebakaran. Saya minta tolong. Aku mau junjung. Sebarkan dosa. Karo kene. Kowe iki ngono gara aku. Iki gara ora kena. Aku mau kok aku. Iki tolong disembur kok. Baleni. Tolong. Ada kebakaran. Saya minta disembur. Itu santai kok. Aku gawe ra paten kok. Saiki dolan apa sih? Aku ora gawe ra paten. Sumber kene. Aku jembur aku teh. Masa ngono kowe? Iya. Jadi basah kambingku. Jadi bangsa. Jadi basah. Jadi bangsa. Wis ora ono ngono-ngono nak lah. Kok jadi dagelan kok padha nesu. Jadi dagelan kok aja nesu. Ki kok nek kena penyakit sirup. Stroke yo. Stroke. Meninggal. Iku lho sing makne. Aku nyontoni ya. Toni. Oh, ora iki sak durung dikei campur salinan. Sik. Dikei selawatan. Kaya menawa banjur kok kayu. Wong padha nesu mangan dikei selawatan sik. Selawatan kontrol jinawi lan hal iki. Nang. Salatu